Untung ta tukum. Kae 5 dolar kae. Lah kuwi ta sing 10 dolar ya enek. Yo jenenge simpak. Nang tengah-tengah ana apa piye to nanti? Ndi? Liburan jan gak bermutu hari ini ora tukokne apa? Mau jane ape tuku es krim maca ra ditukokne. Lah iya. Kok ana lungguhan mangan es krim? Ndi? Alah bojo. McDonald's enak. Yo rek enek maca kae mau. Gen ngendi? Aduh men. Aku apa ngrasane simpak rega 20 dolar. Rasane penak apa ora? Nah, aku diterak wong kae mau kok. Liburan gak bermutu. Endi? Tong sih sing kalau lagi lo 799. Malah larang. Tong sih sing lagi lo YouTube YouTuber tuku ning anu. Lah Allah. Masa ora sing ditekne kae lah dhewe nanti ya koyo nek mutuk ning Samsung 120. 120. Oh. Iki lho awake oke. Apa wi? Oke ya. Regane piro ndelok? Tapi jarang pulo sampah apa satu iki ngomong basa kene to iki dadak ngono diwacane umum basa kene pisan ja selarang wis yo dadah popo larang nang kene.